Dek. Ya nyapa ta kok. Lah Iki sing ngopo? wedok. Wes kowe. Wes. Ra apa-apa aku mbiyen ya kuru. Ya ngene iki tandane berarti aku oleh bojo sing nggarai ayam. Wah. Iya. Kayak pecaten kayak. Sopo, Mbak? Kae lho. Kowe lah kae penyemangat e. Penglaris loro kok. Sabar, sabar, sabar ya. Innallaha ma'asabirin. Nah, Wong sabar kekasih Allah. Nek kae kekasih iblis. Kae iki petunjuk jalan. Petunjuk jalan kae iki. Ki nanti Mas, iki nanti nganan. Mbok kono pindho. yen gampang luwih gampang yen angel Bareng. bareng Yo. Iya iya. tenan ya aja salah Kowe ora nek kleru kowe. tan kena Ma aku baleni lho jirine mau biasa Ya biasa. lah kowe mbok tambahi medun no ya Iya, bareni. Beni. Iki adewe padha kedirine kudu menyatukan nah iya rasa. toh Tan. Wah, sumpah Aris sih, ya. tan kena numbas arta sudah nyatu ya Sudah, ini sudah. Iya, oh belum. Oh iya. Satu putaran, Weh. satu gongan. Khusus Mbak Anteng kon 6. Nyetel radio e. Ora apa-apa nek rekamane kono kabeh. Apa iki? jenang gula Oh nggih. Aja didoi. oh ngono Oh iya. kadung Ojo lali marang aku iki.
ampun, Mbak Eh, Enteng, matur terima sembah kasih. nuwun Mbak Lintang Kairo. Sudah Mas Yes, Gading. nggih matur sembah nuwun nggih. Nggih. Cih. Duh. Wes gak lungguh meneh. Gak dolanan game meneh. Oh, ngarang yo. Alah. Lagu loro kuwi seberarti wis sing wis masuk rada gunyak sithik. Tetep penake kita Mbak Anteng kok, ngono to. Ora usah kabeh-kabeh kok njuk Mbak Anteng. Ayo kepiye to? Ora apa-apa. Mesti ora jos ngene. Heeh. Pokoke heeh. Gerajakan kuwi ya perlu lho mengko kuwi. Mengko nganu nek Sariawan templeke nggon gerajakan lak mari. Apa dijahit sedhela ya ora apa-apa. Ditambal. Tubles apa ora? Aja deng aja kuwi meneh ah. Kualat meneh aku ndakan. Heeh. Keplok-keplok ki ngopo, Je, Mbak? Anu, oh paling arep nyanyi meneh isih semangat to. Keplok-keplok iki isih semangat, tandane isih semangat ya Gong ya. Heeh. Semangat. Ki saiki, wah heeh aku ki bengi iki seneng banget. Lah ngopo? Aku ditunggone karo kakangku lanang. Sapa? Gadang. Oh iya Karang. Wis le menyang wis ket nganu wae. Jam 09.00 esuk wis tekan nggon aku. Wis jam 09.00 wingi. Rebo wis tekan nggon aku. Terus menyang nganggo truk. Wes menyang nganggo truk melu truk pokoke intine. Mbok nang dhuwur apa nang ndi apa? Apa kejepit gamelan barang ya iso kok kae iki. Aku kuwi kok wis kangen ngrungokke suarane kakangku lanang ki ya. Ha iya kuwi kudu diduetke kaya ngono kuwi. Heeh. Kudu diduetke. Mung suwe ki ya kudu sing apik. Lah iya. Ning apik kabeh Gong. Ha maksudnya ku kudu pilihan. Kok kaya aja dimusuhke Mbak Anteng nang ora nganu. Apa jenenge cakil karo budak glundung ya. Kayak karang saiki kuliah nang isi Surakarta. Wah iya, kok kowe ora nyusul rono? Ora oleh karo mbakku asem tenan kok. Maune iki oleh. Kowe jarane, alah monggo memang ra tangi nek ngekos ngono. Apa meneh ngekos lah aku jane nek tangi iki tangi. Angger ana sing bareng nang kos kuwi tangi. Maksudnya lah aku nek ngekos lak bareng karo kae ngono lho maksudnya iki. Wes iki saya esuk iki saya kotor pikirane wisan serapik. Iya. Yo saiki Mas Gadang katuran minggah jumeneng. Nek aku kudu ngadeg pokoke. Oh, kowe wis nganggo. Ayo saiki yo. Ya siap-siap lho Mbak Anteng, mengko nek kepilih ki nganggo voting ngene iki. Voting ki apa, Gong? Voting ki kaya pemilihan ki lho. Kaya wis rasa nganggo spot. Ayo nyekel mic lagi omongan. Iya aja duduk ngatekno. Men ketok bagus e. Mbok menawa mbok wedok nonton ning live streaming kok wah pacarku ganteng banget ya ampun. Wo wis aku dicek sik. Pripun Pak Dalang? Nah, mboten pripun-pripun. Yuh, alah ngene iki isuk nang gak. Ngopo? Apa-apa. Ya ngene iki Jebul yo medeni ya jebul. medane piye? Lek ning arep debok iki kok wondel lho, ngene kok. Kok kademen apa kok sasus-sasus iki? Beda rasane beda. Rasane apane sing beda? Senengane kok Pak Dalang. Senengane kok mancing-mancing sing ora-ora to kok iki.
Nganu nggih Mas, nyanyi ya. Bawa wae. Wah, Ora apa. yo ngajak duet ya, duet ya. Duet. Yo. Yo, milih. Senengku Mbak Anting mari. Ah, to kandhane kok. Lah Mbak Anting nek kon duet ki apik dhewe ki Mbak Anting. Enggak lah, enak Mbak Lintang Kairo. Heeh. Mbak Lintang Kocorum. Nah. Dan tersangkane iki kowe to sing bengok kocuru ket mau kuwi. Iki megang ati. Apa? Kebles pipit po? Kebles pipit ya. Iya. Ora apa-apa kok. Gek wis ngopo iki? Jenes sing ngedrang wis kan. Apa? Ki mana? Lah Derek milio. karo Lintang kok aku diserang netizen. Ora. Kapok aku, Ding. Ora. Pak ora diserang netizen, diserang penganu pacarmu. Heeh. Heeh to. Digantung nang kono aku. Ya, Dek Lintang ya. Ah, ngono kuwi lak milih lak penak. Ya geliak-geliak sama Mamas ya. Mamas Allah. Jan Mamas iki mengko ya wis tekan wetan meneh ya hati-hati ngono wae. Welengku siji ya. Aman kok. Ninggal wasiat ora repan. Ora. Ora duwe apa-apa. Oh ya. Selamat pagi Mas Gadang. Wis. Kono gak ada rembukan tak tonton karo udut-udut. Nah. Lah aku keloro-loro. Ora kok aku kok. Orang guyu kan resake guyang-guyu wae. Puas kae kok. Lah Puas. ya kok iso ning kono Mas, biasane ning kene. Ah iya to. Setia ya. Ya. Nggih. Gimana Nah, wis Mas kono, Gadang? Wis. Wong mau ya ditawani Mbak Anting no lho. Tinggal ngompol. Kompolan kuwi. Wis. Ora. Yo. Napa tembangnya napa? Apa, Ding? Monggo. Aku ki bawa wae, bawa mawon. Aja. Bawa Mas. Duet no duet. Duet apa? Napa? Duet anu. Lintang Asmara. Waduh. Iki request lho Mas, request Mas. Oh, Ding, requestmu, Ding. Singkong dan keju apa ngono. Bawa mawon. Aku seneng anu apa kuwi, Ding? Apa? Sesideman. Sesideman. Seneng sidem-sidem kok. Sesideman kok. Selendro. Senengane jebul sing sidem-sidem. Ayo Mas Gadang. Nah, iki ngopi ta kowe iki? Kon bawa kok malah makruk. Ngewel sikilku aku. Yo. Hah? Ngapa? Berapa apa? Ngewel sikil ya? Sebentar, Pak. Mbut. Langsung main iki lho, Mas. Ya Allah. Wewe. Lho nek wong munggah, arep ana wong munggah gunung, Ding. Lho. Heeh. Arep nyawer ketok. Ora kok kuwi mesti harus dolan-dolan sekitar kene iki. Oh, wis ngetokke amplop. Menjelajah Mas. Mau balik maneh. Wewe tane Nderek sang kepek. Pekek. wis. Nah, toh mulane sesuk meneh iki ngati-ati. Lungguhe nugelke kursi. Yo gek nderek sang kepek yo. Panderek sang peke Apa yo? Priyo gabus. priyo bagus kang olah budaya Kota gede. sowan menyang kutha gedhe
Bantara terus kayung yun Sadate. Ngisro ta senengane. Ngisro ya Mas ya. Piye to? Aku seneng kisro kok aku kok wonge kok. Selendang. Ya aku malah lali ki mau. Mesah hadane Soleh ngono. tumbuh lah tutup ya ngene iki. Selendang kuning Mas. Selendang kuning Kangengke siji. Hi. kang saking ukir. Lah kuwi wis ditonton kok yo. Kangengke lurus ulah. Tine. Ora ngisro to Ding kowe. Tuh, ya wis yo. Ah, Nek ngegem kuwi ngegem marah-marahi to, cemburu. Marah-marahi senengane kok. alah. Ih, kowe. Ayo Kang. Swara kurang permono. Dene Kang. Suara kurang permono. Oh iya, Ding. Tiah Sulistya. Bijer. Sing gendir meh kleru ya. Jane Pak. Ayo. Bijer Pripun, Mbah? ngincang Bener aku ati. ta, Pak? Ale. Oh bener aku. Wah. Kleru. Oh iya berarti. Wah jlom kiding. Lo Mas Gadeng kuwi lo Kurang marah-marahi permono. lo. Neng wasis ngungrum. Angungrum marang bendara Tiasu. Tiasulistya bijer ngincangake alis Rukun Islam jan. terus tresno sesideman. Luwih becik patenono timbang perpisahan berjaga selistya tak riwangi samudra marang kula warga garwalan praputra. Ayo Mas Gadang, yuk Mas Gadang yuk. Liwat cincanging tali sumantang tandar kang landang rasane atiku sedadian wasling serius aku isih mampu ngeladeni
Sampun, nggih. Sampun. Wih, Mas Gadang anu requestnya Mas Gadang. berdiri lagi. Aku kon ngopo meneh, Dik? Wis tos. Yo. Gimana Mas Gadang? Pun. Ya. Napa imbo malih Ah, pun? kuwi. Wis Wis senengane mbok kowe kok. Senengane pindho to. Aku iki kademen yo ding iki ding. Kemulan. Adem. Nah, mulane beraktivitas, bergerak joget. Heeh. Lah mau ora joget to? Ya, Oke, apa? wong to wis. Olahraga malam, Mas. Nah, kowe Pikiranku terus nanti-nanti gedeng gitu. iki nek yamen iki pikirane do elek-elek, Dik Lintang. Ampun mancing-mancing ndak. Oh iya, maksudnya itu olahraga joget Ya. ngono lho Mas. Oke. Biar sehat. Nggih. Ya to ben ra kademen ngono. Nah, Nggih. Sudah. nggih sampun. Sampun. Nggih. Ayo sampun. Nyo, semesoknya. Nyo. Aku ikhlas lahir batin dengan aku, Dik. Tenan. Nah, toh. Terima atur nuwun. Wis kaya ngono. Matur nuwun yo, le cah bagus lah, Cak. Bagus Ya, tenan. Padha-padha Mas elek lho kuwi ya. Aku duneke cah bagus ya gleleng no aku no. Iya. Ora ae kowe. Ae tak unggahke kene sisan malah. Kalucu banget lho kajane iki. Nang sok elek. Lambene iki elek kae iki. Kaya wayangan kepiakan karo dhewe nang omah kae wah jan. Saisane. Tragedi dadi kae lagi buronan kok kae iki kok. Sopo? Kae kancaku kan. Buronan ngopo? Wis ana pokoke. Nek arep nek kepo nganggo buka nganu channel Dalang Seno. Kepiakan dalange Ki Wisnu Aji Prasetyo. Pas gara-gara pokoke ning ngono kuwi. Pas mase niku maju mah mang puter niku wah. Wedi gawesan. Lah bar kuwi mulih lho. Wis ratapan kok kae. Iya. Jam piro iki? Isih jam wah isih setengah 3 isih suwe. Isih iso sak lagu meneh. Ya. Tinggal penutupan. Tetep nek penutupan ki Nah, toh, aku ora omong lho iki. Aku ora omong lho, duet ki. Duet ki karo Mbak Agnes. Wela. Ben entuk aplaus saka sing ngrebab. Ora. Hah?
Oh ya berarti Mbak Ika. Terus panggah aku jane aku wis mau sengit aku. Oh pasrah berarti oke Mbak Eka dan Mbak Anting. Ya. Nah. Ya dituruti mengko ndak mencep. Ndak cemberut mengko. Ya. Jumeneng ya jumeneng. Yo kanca-kanca. Ayo para pesinden. Ayo. Iki enggak disepoti ya. Weh lah wis ngene iki wis malah gayeng kok. Wila sih pengen nganu meneh apa? Nyanyi meneh apa? Lah nembang apa ora? Lah iya, aku ki omongan karo Mas Gadang. Oh alah. Hati-hati alon-alon. Lah tenan ora to? Kita bayi lanang mboten? Nek ditambahi arep sapa? Mas Keswan. Nah, setuju nek aku. Setuju aku pas. Pas kowe. Wes pokoknya sapa-sapa kena iki. Wong tua akeh Loh. putih, Ting. Malah main nih lho, Bu. Hah? Main nih lho. Oh, seben. Lho saiki kowe dadi bandar. Bandar apa? Potok po. Nggih. Sama Lintang no, gestar Oke. kita no. Oke. Sama Dek Lintang Beres. gestar kita. Apa? Manut. Ini lagune wis manut. Lagune nek napa Mas Gading? Derek. Derek. Nggih. Sing gayeng wae ya. Sing gayeng no, penutupan sing gayeng-gayeng. Ya. Anyang-anyang. Anyang-anyang. Oh iya. Niki nyuwun pengendangnya nyuwun ayang-ayang. Oke. Pengen Pengen joget joget. ketoke. Ayo Rene joget. Kendang karo joget, kendangnya dikalungke terus karo joget. Ayang-ayang nadanya seberapa? Sementen iki. Ya langsung mawon. Improvisasi. Yuk. Oh, nggih Oh, nggih. Sekarang ya wis tua-tua. Ayo wis. Sampun Kae migunani kliak ya. ayo kliak-kliak ngono Lah lho. iya. Sing endi? Tua kae sih kanggo. Wis ra kok biyen. Sing ngenong paling tua. Tapi keren lho, tapi luar biasa. Ngece, anteng ngece. Jiwa muda Ngeremehke. Ngapusi. Loh, justru nek wong saya tua ki lak ya saya merbawani to. Hayo kaya Pak Parjo kenong. Iya. Peteng rasane ati kang nandang sedih liya hanyalah aku kowe lakon ngatesna kang masuk bagus jauh ojo selek tresnan jantung kepisah benjang. Arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu
ampun, matur sembah nuwun. Wis pas jam 2:30 kliwat seprapat. Wis iki, Truk, ya wis cukup ngene iki le guyon le gogojekan. Karo neruske laku kae deloken kae. Sebo kae, Truk. Ndoro Ayu, Wara Sembadra karo Wara Srikandhi kepareng rawuh ing kesatrian Tanjung Anom. Ayo nyaket suwan rono, Gong, ayo, Gong. Alon Toto Lenggahira Risang Marta Tameng tasih Misudan Donoraras Duh jimat sesembahan kula Kanjeng Ibu rawuh paduka ingkang putra keparenga ngaturaken sumeng kemeng pabekti Ibu. Putraku ngger wong bagus ngaturake pabekti banget dak tampa dadekke teguh kayiwananing pun Ibu ngger. Pangestuku tampanana nggih rabi manyu. Nuwun kapundi dadosaken jimat paripih Ibu Wara Srikandhi kula ngaturaken sumeng kemeng pangabekti. Ya ger, wis dak tampa karya bombong ing penggalih
pangestunipun ibu wae tumandu marang sira ya Nger Abimanyu. Nun inggih kapundi dadosaken daya kasantosan kula ibu. Blegagak ugag sadulita meh. Ndara Ayu Wara Sembadra lan Ndara Ayu Wara Srikandi kula inggih ngaturaken sungkem pangabekti. Ya Kakang Semar wis dak tampa nanging tiba padha-padha. Kakang Semar ya wis dak tampa tiba padha-padha. Ndara Ayu kekalipun kula gareng ngaturaken sumengkeming pangabekti. Kula inggih ngaturaken sungkem Ndara Ayu. Sungkem kula Ndara Ayu. Punakawan Gareng Petruk Bagong wis tak tampa kanthi seneng. Gareng Petruk Bagong tak tampa. Kanjeng Ibu. Lajeng keparenga madung dawuh. Wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi kepareng rawuh wonten kasatriyan Tanjungan Nom. Menapa badhe paring duka Ibu? Yongger, rawuhipun ibu kejaba wis kampang marang putraku. Yaktinipun ibu iki bubar wae nyumpena ngimpekke marang sira putraku Abimanyu. Gawang-gawang katon Abimanyu kaya nledhah ana satengahing bengawan nanging kedadak kasempya ing alun gegulungan satemah kendang kaprajendang Angka Wijaya. Bareng pun ibu sari nganti gragapan rasaku tumulipun ibu nganti marang ibu ya Diajeng Wara Srikandi iki praptana ing Tanjungan Nom tuwe kawidadaning putraku Abimanyu Nger. Ibu paduka sampun prisa piyambak bilih ingkang putra tansah ayem kemawon lan tansah pinaringan kabagas warasan. Yo Nger, syukur yen mangkono nanging jejering ibu lamun nyumpena kang kaya mangkono mesti wae malang-malang Nger. Kakang Semar rening panjenengan kuwi disepuhke munggo sing dadi pangimpenku iki mawa pralampita apa Kakang Semar. Ndara Ayu, kula kinten niki kok leres niki sasmita kadose kok Ndara Abimanyu badhe nampi pacoban. Mila niki mangke kedah ingkang sami praitna lan surtiti ngati-ati lho. Miat langening kalanggiwan aglar pandamoncar tinon ler kekonang surem sorote tan padang kasor lan pacaring purnameng gagono dasare mongso katiga dadak sakala praptane Dyan Arjuna akarya kagiating kalih. Sang Arjuna Esmunya kang kamanungsanira sawangnya gendreh manis
boten nginten jebul pangeran bapakne kula prawana ing Tanjung Anom. Iya ibune kula Diajeng Sembadra pun kakang Kang Prapta. Bekti kula kunjuk pangeran Yaya Sri Kandi wis ndak tampa. Duh Kanjeng Rama sungkem pabekti kula mugi kunjuk Kanjeng Rama Abimanyu. Sira ngaturake pabekti wis ndak tampa, malah kepara pun Rama bakal paring bebungah. Duh Kanjeng Rama sanget dadosken kagiyating manah labatan menapa dene kula badhe dipun paringi bebingah. Ya merga kabeh saka lekasmu. Pakartimu kang wis ngorek-orek nyiprati relak letuh gawe wirang marang wong tuamu. Mula pun Rama bakal paring bebungah nyoh iki tanpa ana Abimanyu. Weh lah. Waduh. Waduh. Duh Hyang Agung. Iki kepiye kok Abimanyu malah dicempalane bet-bet. Pangeran Arjuna kok malah mentolo menika ados pundi? Niki wau pripun kok ngerti-ngerti Ndara Abimanyu diantem aja do meneng wae ayu do ditututi kae. Rama dosa lan lepat kula menapa ngertos-ngertos kula kok dipun jempalani. Rama menawi ingkang putra saestu nandhang kalepatan nadyan kapejawana kula boten badhe silak nanging dosa lan lepat kula menapa Kanjeng Rama Abimanyu. Dosamu tok kempit tok indit rumangsaku Arjuna ora nate memulang anak supaya nyolong. Ora tau mulang anak supaya dadi maling nanging jebul gedhoamu. Wani tumindak culika, wani dusta jamus kalimasada. Aduh Rama, kula malah boten ngertos ingkang dipun kajengaken kowe rasah selak rasah kumbi. Pancen kowe anak murang tata wis ngorek-orek raine wong tuwa. Bebasan Arjuna ilang-ilangan ndok siji. Adile mung kudu tak ajar nyoh tampanana.
Lah tobat panjenengan menika ados pundi? Tanpa tata mula sora karo anak sageleme dhewe, tanpa cetha perkarane apa? Sri Kandi. Kowe aja melu-melu perkara iki. Boten melu-melu pripun? Abimanyu nika nggih anak kula bocah ora dosa ora ngerti apa-apa diajar. Kula sing boten trima. Nek kowe ora trima malah tak katutke dosamu. Apa dikira Sri Kandi wedi? Garwa kaya ngono punjung kepelak kowe. Sri Kandi, aja nganti ngribeti kepeksa tak lepasi jempare.